Iki tegreges kok. Iki udan kok. Iki ates kok. Iki ora entuk sarana kok. Nah, kuwi lah. Perang sakjroning kan Kandang. Mulane ujian sing paling berat iki utamane ego. Saiki dikai bondo krana ego. Arep nglakokke ning ngene hak Allah Pikiran. Saiki krana rumangsane iki mau lek ngaji tak pirang tarang. Tarang. Tak pirang-pirang kan Kandang. Kayak ngono wae. Wis sing ngongkon sapa? Wong golek-golek ilmu dhewe kok. Monggo wis dikai peringatan al ilmu bila amalen Kasajarin. Neng alhamdulillah lokasi ora tau jalur bayaran. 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 Paham?